Mbak, Eh, ki acara apa? lamaran. Sapa? Aku no, Dedek Dedek Kiyam. lamaran tenan? Tenan. Itu siapa yang lamar? Pak Tio. Endi raene kok? Jobo wis teko. Endi? Wis teko Tapi ayo. kembange kuwi Lah ya ki lek Pak Tio. kok, Pak? Mas, Mas apa? Mas Tio. Endi calon burung teko kok? Kae ning jobo. Tenan ora? Tenan. Sepil yo. Yo sepil. Nih. Lho calonku. Endi? Oh, Oh iya, Ding. Wah, calone iki, guys. Rina. Gagak kono sik. Gagak kono sik. Nah. Itu iki sapa? Ayah, Ayah sapa? Ayah Tio. Itu sapa? Ayah. Itu ngelamar sapa? Lamar Mbok Kiyam. Kok mbok Dedek Kiyam. Dedek Kiyam. Lho, njuk dongane penonton iki. Penonton. Dongake aku lek tok keturunan ya. Iki lho pernikahan karo Ayah Tio niku jalen gone sapa kuwi? Kok ngene sapa? Sumi. Nek dianu Mbak Sumi wani kowe. Wani. Wong aku wis pernikahan kok iki nggo. Karo sapa? Ayah. Ayah. Kok mentolo jecek aku kemayune iki lho guys, ternyata. Ayah Tio.